Netizen ku oke banget sing bertanya-tanya lho, Nduk. Kenapa? Pak Kangkon niku napa bapake Niken? Saiki jawaban kowe anakku apa udu? Nek bapak kandung niku mboten, ning nek bapak angkat, bapak sambung nggih. Oh kok bapak sambung? Bapak di atas panggung. Oh iya, bapak di atas panggung. Iya, bapak di atas panggung. Mula nadyan to aku ki karo awakmu ki kaya tak anggap anakku dhewe ya. Nggih to. Mula nek kowe iki pas pentas terus kowe sedih, kowe susah, ngene aku ya melu nangis. Mila to, Pak? Heeh. Nyapo nangis ki nyapo? Kula to. Heeh, nggih aku nonton ning TikTok. Niku menghayati lagu. Oh, menghayati lagu. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Diri punya bos. Genduk Niken Salindri saurunge Mas Jok Lidik karo Jok Luduk. Ya. Ya aku jan kangen tenan karo anakku wedok iki. Ya ya. Wah, bocah dek nganti kaya gangsingan. Gangsingan ki apa? Ora tau leren mubeng terus. Ya, ya. Pancen ya sumbut utawa jumbuh pancen bocahe ya ayu pinter suarane apik apa-apa iso mula lek diparingi laris kondang wis sak lumrahe ya nak nggih pembukaan ya nggih pembukaan disepoti gen tak jake jagongan dilu oh ngono karo ditombo kangen ngono iki ket jaman cilikane kuwi wis karo aku no apa ya iya ket jaman kelas loro SD ya nduk dhisik ya. Nggih. Loro SD wis karo Pak Kangko ya. Nggih, sampun. Lah dhisik kalau jaman cilikamu kuwi langger kowe kudu nguyuh sing nyawiki aku lho. Lah saiki tak cawiki apa piye? Lah ya. Nangis sajroning atiku. Ayo nak ngateko nak cahayu. Garap Samboyo. Tong Mas. Niken Salindri.
kene nduk kene Cahayu. Nggih. Salim karo ibu sik, karo ibu Salim. Ya, Jan. Ibu sehat selalu. Loh, niki mau Tata mboten derek to? Ora melu wong sesuk. Oh, besok Minggu. Sesuk olahraga Besok pagi. sekolah. Olahraga pagi. Wah, latihan Mas Kibra, alhamdulillah. Kene nyedak bapak kene nduk wah keuangan ngono kene. Aduh. Netizen ku oke banget sing bertanya-tanya lho nduk. Kenapa? Pak Kangkon niku napa bapake niken? Saiki jawaban kowe anakku apa udu? Nek bapak kandung niku mboten, nek bapak angkat, bapak sambung nggih. Oh, kok bapak sambung? Bapak di atas panggung. Oh iya, bapak di atas panggung. Iya, bapak di atas panggung. Mula nadyan to aku ki karo awakmu ki kaya tak anggap anakku dhewe ya. Nggih to. Mula nek kowe iki pas pentas terus kowe sedih, kowe susah, ngene aku ya melu nangis. Mila to, Pak? Heeh. Nyapo nangis ki nyapo? Kula to. Heeh, nggih aku nonton ning TikTok. Niku menghayati lagu. Oh, menghayati lagu. Iya. Tak kira lek susah apa ngopo ngono. Mboten, apa nangisi cowok lanangannya rugi dong. Waduh, iya. Buat apa nangisi orang laki-laki wong saya juga tidak dihargai? Wah. Betul. Ning nek miturut bapak ya. Lek nyeluk aku lek Pak Dalang ki ya disingkat Pak Da. Nggih. Lek Om Dalang disingkat apa? Om Da. Nek Mas Dalang singkat apa? Mas Da. Nek Guru Dalang disingkat apa? Hah? Apa? Guru Dalang. Gudal. Gudal. Oh, gudal. Gudal ini apa, Pak? Kurangi guru Dalang kuwi gudal. Oh, gudal. Kula ngertine malah gidal. Gidal ki apa? Niki gidal. Ngawur. Ora. Sing penting awakmu apa jenenge? Fokus karir, fokus sekolah, Bapak. Betul. Pinter tenan kowe. Ayu pinter. Ndah naya sok mben sing entuk praseweneng entuk kowe. Amin. Ya syukur. Sekolah sik. Nggih. Meniti karir dulu, senengno wong tuamu. Nggih, leres. Ya, senengno wong tuamu. Nyenengke wong akeh ya nyenengke wong tuwa. Ning ya kowe kudu golek senenge atimu ya aja mung nyenengke wong liya tok terus kowe atimu susah. Kula saged seneng niku nek kumpul kalih kanca-kanca seniwan ngoten niku. Ngono ya. Nggih, niku pun seneng banget. Aja susah ya. Mboten. Ora usah pacaran sik ya. Mboten, Pak. Pacaran jewer kupingmu kowe ora. Cek cilik masalah kowe ya. Nggih. Nek kepepete ra kena diempet kok pacaran tenan, ning kowe kudu ngerti wong lanang karo wong wedok ki beda. Lah nggih to. Oh iya no, beda no. Kaya ibarate nek wong lanang ki piring seng, nek wong wedok ki piring beling. Kowe lek saya dewasa saya ngerti. Nek piring seng kuwi ceblok diel, glodak dijikok jek iso nggih adah maem. Nggih. Nek piring beling sekali ceblok piur. Ambiar pecah wis ora kena nggih mangan. Nggih. Paham karepku? Nggih, Pak. Dijaga ya itu ya. Nggih. Oke. Tenan iki yo Nggih, mau. Pak. Heeh, tenan iki. Aku ora ngapusi iki tenan hati-hati. Nggih, Pak. Sendika. Ya saiki nembang kok. Nembang napa niki? Sakarepmu. Bawa napa mboten? Ora salam kangge Pak Narto sing nggih. kowe. Niki acarane napa, Pak? Adane ulang tahun. Ulang tahun. Kandang Lestari. Kandang Lestari niku napa? CV. CV pabrik apa kuwi Blackboard. Blackboard ini apa, Pak? Kaya triplex sing ombo kuwi lho. Heeh, kuwi lah kuwi lek ngarani kuwi. Wah, sing damel teng pantai niku to? Ning pantai. Apa to kuwi? Triplex sing ombo niku to. Uduh. Masih tinggi papan ngene iki lho, papan ngene iki. Oh, ngaten. Sudah. Semoga semakin maju CV-nya, semakin sukses. Terus semakin banyak rezekinya buat Bapak Narto. Wis ketemu karo kalian Ibu Narto. Wow, pun foto-foto. Wah, disambut Pak niku wow. Iya. Saestu niku orang yang sangat bijak sekali. Bapak Narto itu baik hati sekali. Meskipun sudah di atas. Iya, betul. Tapi ini bisa membuat pelajaran bagi kita semua, Bapak. Betul. Meskipun uangnya banyak, tapi itu orangnya tetap rendah hati, tidak sombong dan tidak mempamerkan kekayaannya. Ilmunya ilmu padi. Nggih. Semakin apa? Besar semakin merunduk. Nggih. Tapi semakin
apa panen semakin subur. Wah, hebat sekali Bapak. Kula salut kalih panjenengan Bapak. Terima kasih banyak buat Bapak Narto dan juga masyarakat yang ada di sini, khususnya live streaming yang berada di YouTube. Terima kasih banyak. Mugi-mugi sedaya kalian khususnya Bapak Narto sekeluarga tansah pinaringan panjang yuswanipun. Rezeki ingkang kathah barokah. Turah-turah ora lekaning malah kebak. Dah, doa terbaik. Oh iya. Anu penontonnya garing ya. Oh, garingnya piye? Napa? Garing ki piye? Garing ki meneng nganteng cep ngoten lho, Pak. Kuwi jenenge ngematke. Mergo piyai kene ibu-ibu wis kaya ngapa ya Niken Salindri. Biasane lak weruh ning TikTok, weruh ning YouTube. Lah iki saking kowe wis tekan kene pengen ngematke tenan ngono lho. Kaya ngopo to? Wah, padha karo karo ning YouTube ngono lho. Nggih, kula wau nggih. Dugi manggung langsung dikeploki niku. Oh ya luar biasa. Biasa. Tak kira lek ngeploki aku to, Kemong. Ngeploki kowe to. Wah, aku dikeploki sah. Bae ngeploki kowe to, Ken. Lah ya, anak soleh ya, Nduk. Monggo. Anak soleh, engko karo ibu-ibu Waranggono barang ya melu tampil ya. Sampeyan jumeneng weh, ngadeg ora apa-apa, ngadeg kok. Mboten kula tak ngeten mawon lho, Bapak. Lah ngomong apa? Mengke kan wonten selawatane to. Oh, wonten selawatane ya, ya. Wonten mriki mawon. Oke, siap. Wis. Lah anu grimingane musik. Nah, enek musike iki, Nduk. Niken Salindri jumeneng ibu-ibu Waranggono yang ngadeg ya. Bisa ngangsek ke depan masih longgar ya.
matur sembah nuwun. Ya, lenggah sik ibu-ibu warang kono nduk niken. Ya, heeh. Mergo iki bintang tamune ora
matur akeh-akeh nok. Ya, aja nganti ditinggalke lan aja nganti dilalekke. Monggo Bazi. Fauzi Ahsan. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Bah, sehat sih, Bah. Sehat, Alhamdulillah. alhamdulillah. Sampun 15 tahun kula mboten panggih abahe. Nggih. Ora to 6 tahun. 6 tahun nggih, Bah. Ya di Adi TV ya. Ya. Kancamu wis sedo. Nggih, nderek-nderek ndonga kemawon mugi-mugi Kok ajeng derek pripun? Pak Didikin. Oh, Mas Dikin. Nggih, rumiyin kali Pak Didikin kali abahe klinik. Oh, nggih. Ini yang dinamakan budaya dan agama menjadi satu di sini. Ya. Ulama umarok budaya nggih ngeten iki. Ya, betul. Terus. Aku ki bintang tamu ora untuk kesempatan ngomong to iki. Wah, lama kok. Pun monggo wonten wedal gangsal jam kagem panjenengan, Bah. Iki wis surut. Sing dhisik sing bayarane akeh. Nggih. Siap, Dongake umurmu dawa. Alhamdulillah. Engko sak Jawa Timur mati kabeh sing urip derek kowe. Nggih. Mboten Pak Kilono wae Mas, Pak Kilono wae, Pak nggih, Kilono. mboten apa-apa Kak. Tapi kula nyuwun dikancani sinden sitak mawon Mbak. Dadi Lah kowe iki yo ngono gatang Tak kandhani nek ene wong ayu kaya niken kuwi rabi karo wong lanang model kowe iki menurut hukum Islam hukumnya makruh. Mudiar ora kowe. kok saged makruh pripun, Bah? Ganggu pandangan. Lah Wih ngerti ra? Wih ngerti pura? Kayak ngerti ora nek istri glowing kuwi suami gulung komeng. nggih carane no, Mbak. Piye? Ben ora mengganggu pemandangan, bojo wedok ngetok awake dhewe ndelik ning omah ae ngono. Lah jarene bojomu ya ayu dhewe, Bojoku nek ayu. nikahne ya ayu bojomu. Ya ayo bojoku no. Bojone ayu tur pinter iki. Ya saestu. Apa nggih, Bah? Sing lanang ndokok dhuwit dhewe ngerti kok. Oh pinter golek dhuwit ngoten. Ya pinter wong sing dudu yo abahe iki asline. Iki mula bener nek salat nang ngarepe imam. Nggih, kok ngoten, Bah? Lah iya, lah mayit. Iya iki. Iya iki bener iki. Syukur we. Nggih bener. Nggih. Iya bener. Nggih. Manten Ning ini Mas Jok Luduk sing Jok Luduk Kula jogritik, Bah, niki Kakek jogritik. Menika jogritik kula joglutuk lah menika Abah Fauzi dados ngaten dadi kersane tepang sedaya. Nggih. Ah wis pirsa nek Abah ki Abah Fauji kok iso. Ya niki sok kala Abah ki gelem ngenalne wong tapi ora gelem ngenalne awake Lah, ya dhewe iki kuwi. entah mana. Monggo Bah, bareng Bah. Ale-aline anyar ya jajak. Dagelane celintis ngono kuwi. Mangsamu. Wis saiki ngucapke Monggo, selamat Pak. kali Pak Narto, Gunung Rayati nggih. Tapi tak kandhani di balik sukses seorang suami Nggih. ada doa dan kasih sayang istri. Leres. Jadi semakin banyak istri semakin banyak doa yang terkabul. Alhamdulillah, Bah niki Ketoke kok cocok to kuwi aku. Ngeten Bah, niki nun sewu. Heeh. Dawuh jenengan niki nun sewu lho Bah. Niki mboten kula niku debat mboten. Niki termasuk adu argumen. Iya. Jenengan mau paling dawuh pripun? di mana ada suami yang sukses, Di sampingnya pasti ada doa istri yang di sampingnya ada istri yang setia. ya nawai dhewe kudu kita harus flashback pada waktu itu SD. Iku ada pelajaran bahasa Indonesia sinonim dan antonim, persamaan kata dan lawan kata. Ya. Ya. Di samping di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Setia. Berarti lek lawan kata nih, iku sok ben lek lanang ora sukses sing wedok minggat. Mergo ora sukses. Salah sukses. Lah bela ngendikan yo Sing bener kuwi kata-kata kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya ada istri yang setia. Nah, istri yang setia sama suami setia iki nek rarep ribut rato cekcok gampang. Pripun, Pak? caranipun Sing lanang budek sing wedok bisu. Berarti bojoku kudu tak sogrok kupinge sesuk. ora kok tegese terus dilarani iki ora, Wal. Leh, ngosek. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang kaki laki-laki? Sebabnya apa, Pak? Karena wanita bukan dulu diinjak dan dihina oleh laki-laki. Alhamdulillah. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang tangan laki-laki? Karena wanita bukan suruhan perintahan budak laki-laki. Alhamdulillah. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang kepala laki-laki? Karena wanita bukan untuk menguasai laki-laki. Lah ini. Tapi wanita diciptakan dari tulang rusuk laki-laki untuk menjaga jantung, hati, dan perasaan laki-laki. Wah, luar biasa. Baik.
Ngono ki bedane kiai karo pelawak ning kono kuwi. Kita akan melanjutkan tausiah-tausiah berikut ini setelah iklan-iklan yang akan lewat berikut ini. Rumah samu koyo ning TV wae kok iso. Nggih, Bah, jenengan niku jan tetep sehat nggih, Bah. Nggih, alhamdulillah. Pun dan anu, Bah, niki jenengan mirsani kahanan ning dalu menika dos pundi, Bah? Nggih. Beng iki yo rame sing nonton akeh sebab ra bayar. Lah menika lak ngamal jariyahipun Pak Narto. Nggih. Nggih. Nek kiai iso ndagel nek dagelan durung mesti iso dadi kiai. Mula bengi iki dirangkum dadi siji. Nggih. Niku lho. Nang donya ki ana wong papat sing paling goblok banget. Sinten, Pak? Goblok ki ngombe es didamoni kemebul dikira panas iki goblok kuwi. Ngombe es didamoni kemebul dikira panas iki goblok kuwi. Berarti aku kuwi. Lah kok iso sampean iki lho. Kuwi tegese iki nggih sasmitone abahe ngono. Nah, nek wong arep sukses kuwi siji kudu duweni ilmu. Nggih. Umur tambah, masalah tambah, beban urip tambah, nek ilmune ora tambah, engko strese sing tambah. Oh, gitu. Wong nek pinter ora tau nesu. Titenane wong goblok ki nesunan. Ya Bu, nek bojomu nesunan berarti goblok. Bojo. Mas Kangko njen wis biasa ora bagus bojo ayu, bojo kaya ngene iki nek urung mati aja mbok pendem. Mane Oh ya aja no. Aja. Niki bengi Mbah Abbas Sanusi Fauzi kok medeni to. Ngopo? Lah piye wong ayune kaya ngono nek urung mati aja dipendem rumasane apa ape diguak. Wong niku diguak men enten sing nggoni kok iso. Kok aja dipendem pripun. Nek iso kuwi bojo kuwi aja diloro-loro. Ilinga nalika dijaluk nggone wong tuwa. Biyen kepiye lara-lapa ya wong loro dilakoni padha-padha. Nek pancen ora tresna balekne ning wong tuwa. Nek pancen kuwatir titipke ning bali desa. Ndek iki tak dekek ning bali desa malah dipek kami tuwa. Lah iya. Dadi mboten penak malah. Ngene. Dadi siji nek perusahaan pengen maju kudu nambahin. Wong nek pinter ki ra iso nesu. Mboten nggih, Pak. Semua deh kaya Mas Dalang Kangkung ora tau nesu ketemu karo wong sugih tambah semangate. Ketemu karo wong kere tambah syukure. Amin. Ketemu karo wong ayu nambah imun sahwate. Alhamdulillah. Niki imune teng pundi-pundi kathah iki. Dilunturke teng Aku begitu ape kok Oke, Pak. Aku sing seneng ki salate petel. Teko salat wis salat maghrib. Terus takon aku Mas Kiai, nek pengen rezeki lancar tambi salat sunah. Lah, apa Mas Kiai nek rezekimu lancar salat duha. Pikiran suntuk salat tasbih, terus tak pentelengi. Kowe gek enom kakean dosa salat tobat aku muni ngono. Bener. Bojone ngene. Sing perintah kula mboten jenengan tok bojo kula niku ngono salat tobat. Iki mau ya takon aku. Lah nek anu Mas Kiai uripe tentrem utange lunas gampang salat jenazah langsung lunas. mati neh kok dongane. Lah mboten napa-napa wong iki lak ming antri to. Kabeh lak ming titipan. Napas yo titipan, mripat yo titipan, kuping yo titipan. Abah iki malah baik untuk sebuah bener. Moko nek dititipi lek digunakake. Lah niku. Lah iso. Ayu. Kuat nyambut gawe ora rabi. Kowe lho saya Lindri. Lah niku derek wayahe niku. Urip kok ming pipis. Apa ra bahaya ta? Niki tesih SMP, Bah. Lek penjen ngersakne bojoku rabinen mboten napa-napa pun monggo tadi. Bojoku. Lah bojomu buka lho mbok tawake abahe. Ora pokoke titane wong syukur lek digunakake. Alhamdulillah. Ning donya ki ora suwe. Ning donya ki ming mampir Ngombe. ya ora ya nyoto ya golek gorengan barang goblok banget. Iya golek gorengan. Nggih pados gorengan ning dawuh jenengan leres. Wong dijiwit krasa lara aja sok jiwit liyan. Ngoten ta dawuh jenengan. Jawa ngono kuwi. Wong kuwi yen ra gelem dirasani aja sok ngrasani liyan. Ngoten ta dawuh jenengan. Menungso ki aku rung tekan kono mau. Ya kira-kira ngoten. kira-kira ngoten batine. Ora. Wong ngombe lak ming mampir. Wong urip mau mampir. Ngombe. Lah iya ngono lho. Wong urip lak mau mampir ngombe lah. Ngeten lho. Abahe lak ngendikan ki ya leres. Ya bener tak jenengan. Ngono lho. Dadi ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak. Wong urip mung mampir Ngombe. Nggih to, Bah, lak ngeten to. Iya, bener, Ora bener, kok bener. nyoto ra gorengan to. Nggih, ajining diri saka lati. Jer basu ki lak mau beyo. Masalahe apa wong urip ki lak mau mampir. Mampir ngombe Mas Kang. Nah, ngono lho, jelas ngono wong urip lak mung mampir ngombe. Nggih to, Bah. Ngono lho. Wong tingkatan masjid karo masjid tingkat kuwi beda. Nek masjid tingkat kuwi bangunane nek tingkatan masjid iki paling ngibadahi. Mula wong urip mung mampir. Pelempokan.
Ya anu lho. Kok banyak terus ke tausiah kedap, Bah? Nggih, Kok dadi boten ganggu. nek kados Pak Haji Narto niku nggih wonge pancen lomo. Amin amin. Mula dungane mandi. Kaya dungane dalang kangkuke mandi. Wingi bar wayangan ning Sragen sing digawe iki dadi manten gek 2 sasi. Dungane kangko wis meteng 4 sasi kok. Saking mandine ya. Saking mandi. Insyaallah. Alhamdulillah Mas Kangko, Mas Kangko. Ditanggap 2 sasi ndongake kok iso wis meteng 4 sasi. Tak omongi. Piye Mas? Kasine ora perkara mandine dungane Mas Kangkong. Sinten? Kuwi mantene Gragas tak omongi. Ya ora kok gragas kok iso. Abahe saged-saged. Ora pokoke ning donya lek digunakake. Nggih. Aja disimpen. Mangan enak kok ngenteni lara. Bodho kuwi, numpak mobil apik kok ngenteni ambulan. Jare ngene iso selonjor goblok to kuwi. Lah nggih. Lah nggih lah kaya Niken kandhanono. Rene Mbak Niken. Mic-nya dipegang. Abae lek iki lho. Mesek kowe rasa melu-melu, ki rembukane kiai. Lah iki urusane kiai karo Iki Mbak Niken, hari ini hari apa sih? Hari ini hari Sabtu. Enggak, hari ini kamu cantik banget. Aduh. Makasih Abah. Ini coba sekarang tak tes. Apa bedanya jeruk dengan Mbak Niken? Apa bedanya apa? Jeruk dengan Mbak Niken. Kalau jeruk kecut. Kalau jeruk itu buah, kalau aku itu orang. Enggak, kalau jeruk mengandung vitamin C. Kalau aku Bisa mengandung anakku. Alah. Jeblar sedekah wae. Tak omongi do. Kiai ini yo. Tak omongi. Tibake sing diomongne abae sing mantan petangulan meteng sik kuwi. Kuwi ya bojone sing rapi ya iki Mbak sine tibake. Oke gak titipane jenengan mungkin gak. Iso kan turanmu. Ngono kok jamaah. Jenengane kula mat-matne kok yo anu lho gledis. Ndak, iki bener. Iki makan budaya. Masyarakat pengusaha kaya 5 jari iki Mas Kangko. Oh, iya pripun niku? Nek jempol. Lah ini penguasa. Penguasa kudu pinter nek kei jalan keluar. Nggih. Mosok larang Lombok, rakyat kon nandur Lombok. Nah, nggih. Jare larang beras, rakyat kon nandur Pari. Nggih. Lah nek larang ndok. Ayo kok nandur ndok ya mungkin ya Mas. Ora mungkin nandur ndok. Lah iya. Kula sik penak tiyang desa, Bah. Tiyang desa ki arepe maem Lombok ya lomboke dhewe. Arep maem Pari ya parine dhewe. Ya ta, arepe maem buah-buahan pelem ya peleme dhewe. Arepe mangan ndok ya ndoke dhewe. Dadi samu barang ki penak. Iya. Aku seneng. Ketemu meneh kaya jaman biyen ya. Ketemu karo tenan. Nah, tur suwun lho Mas Kangko. Sami-sami. Kula sing napa jenenge nyantri teng panjenengan. Nggih. Jenengan nek salat zuhur ping pinten? Lah dhuwur ping 4. Lho, dhuhur ki ping pisan yo. Dalang pengalaman kok ora mudengan. Sing ping 4 ki rekaate. Wah, ngono kok dalang larang. Aduh iya. Iya. Aduh. Ki padha karo wingi ning Muntilan. Lah pripun, Bang? Kene wong adzan dhuhur jam 10. Lah kok saged kudune lak nggih jam 12. Lah iso diparani karo banser karo Babin Kamtipmas. Kowe ki ora kenal agama rasa adzan. Adzan dhuhur kok jam 10. Dekne ngadeg kowe wis sing goblok muni ngono. Aku wingi adzan jam 12 kowe rada teko. Ndang adzan jam 10 kowe teko. Ngono kowe budak ngono ki. Berarti ya salah kuwi ya an. Kuwi tunggale dhuwur ping pirang salatmu ping pira kuwi ya. Oh iya. Bener jenengan leres bah. Ki lho kena vitamine sinden ngeten iki Kiai. Oh iya. Ngeten iki, ngeten. Iki cerdas. Ngeten, Bah. Iya. Jane iki ngene lho Mas Kangko. Ini terobosan bahwa pengajian bisa bersatu dengan seni. Iya, betul. Betul. Lah nek selama ini pengajian mbek selawatan kabeh kok bisa juga dengan wayangan. Nggih. Jikalau ada yang mengatakan wayang itu haram gimana? Pendapat apa? Ya tergantung. Tergantung napa? Ya tergantung sing ngundang. Oh. Tegese pripun niku? Lho, wong lagu ki jane apik, sing rusak kan sing nyanyi. Coba Mbak Niken. Lagu oplosan kae kan lagu rohani kuwi. Coba. Ya coba. Coba, Dok. Wis sing nyanyi, Dok. Tu refe. Anu ngene Nduk, sampean Refe. Kok kowe ngadeg Rene to bayaran larang kok menglinggah-linggah wae. Alah padine kan nyedek jenengan Kayak lho. Setuju Mbak Niken berdiri? Sing ngadeg aku apa Niken? Sampeyan apa tasih sakit? Ayo Mbak Niken, coba Mbak Niken. Itu lagu rohani, itu karya
saudara-saudara kita kenek sih. ya Mbak Niken coba Lagune napa, Mbah? oplosan kae lho Iki lagune oplosan sampean sing nyanyi, jenengan sing praktekne. Dadi ben sekeco. Kok bukan prakteke abahe iki paling dak wis tobat tok. Biyen ki abahe pancen lho. Salah kula yakin nek Surabaya Ponorogo wong mabuk kula yakin remaja Magelang ra ono sing minum botol. Alhamdulillah. Sebabnya napa, Pak? Sik. Iki kudu dicerna lho, iki ngendikane Abah iki kudu dicerna. Dibaleni sing alon-alon, Pak. Tak cernane. Nek Ponorogo magetanake wong mabuk, aku yakin remaja tempuran ra ono sing minum botol. Lho, lah terus Ki lek minum botol sloloten cangkeme wingi. Iya Kuwi tunggale dhuwur salat ping pira, Pak? Ayo Mbak Niken. Wah, di syuting Mas, ngen viral Mas. Waduh nggih. Ketok ya rada haus iki. Nek delok kene iki Jamilah, Nabilah nan pindah ndang nyawang sing mburi iki naudzubillah. anu ditinggal mudene ya ketoke. Tak omong iya iki lho sing domongne. Iki balik bumerang iki. Nyapa? Sing darane pasangan makruh ya ngene iki dadi. Makruh ya. Pasangan makruh. Ripun iki, Mbah? Abah iki paling tidak yo Mau ngendikan piye? Abahe, bojoku ayu, aku elek. Ngendikan jeneng pripun? Makruh. Pripun, Mbah? Makruh. Monggo. Dilakoni dhewe, monggo. Berarti kalau ki abahe elek. Ya Mbak Niken coba. Apa ini pelajaran ya Bu? Itu lagu rohani. Apik coba Mbak Niken. Coba nduk. Ya. Tutupan Sing apik, sing bener. kote Mas. Wis. Kote. Ya. Tutupan botolmu. Tole rasa dawa kuwi fi'il amar dudu matobi'i. Wi'id har dudu guna. Dadi pripun? Tutupen botolmu aja tol ngono mesake Pak Narto. Oh nggih. Jenengan ampun cedek-cedek. Napa? Niki makruh duduk sunah, ngoten lho. Ya apa kok balik ngono nek iki. Lah nek lak wajib to kok iso bangsane. Ayo. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, hemat nyawamu, aja mbok terus-teruski mergani ora ana gunane. Loh, niki lho Mas Kako, itu asli rohani dari Quran dan hadis. Betul. Khamr diharamkan amarga ora ono manfaate. Betul. Sing rusak kan sing nyanyi. Iya. Tutupen botol. Ndur ditutup ngisor ditawak-tawakke. Iya dengene. Aku yo ingin. Iya. Buka sithik jos, buka kabeh wos. Layakno abahe duduk. Kira. Berarti iki penyanyi iki wis bosok sing terakhir iki. Kok buka siti, jos buka kabeh was ki apa wis ndledeke kenemen mbok. Kekamban apa ya? Mula Mbak Niken saya ganti dengan lagu rohani. Saiki aku sing nyanyi jenengan sing nirokke yo. Ya. Tutupen pupumu. Musik to. Ayo Mbak Gak iso muni ngono to. Piye mau? Sik, Pak. Jenengan iki kang nyanyi kula sing ngiringi. Akapela. Iya. Cobi. Sik engko sing kedua iki sing pertama asli sik wae. Oh iya. Tutupen pupumu. Heeh. Tutupan pupumu, Tutupen auratmu. tutupan auratmu, Emanen awakmu. imanan awakmu, Aja mbok umbar wae. aja umbar wae, Akibate meteng karo dalange. Kayak aku. Kok aku ini? Ketoke trah ngancam. Ayo. Trah ngancam. mateng karo kiyaine. Lah, ya toh. Moko mekro lho kuwi mau. Wis. Lek karo dalange sunah, nek karo kiai mekro. Ini ki Abaji Fauzi mesti arepe nyenggaki buka siti jos buka apa bos. Mesti. Wah iki iso viral lho iki. Cobi jenengan ngambali sepindah menit, Pak. Cobi. Tutupan. Ya. Tutupen pupumu. Tutupen auratmu.
Emanen awakmu aja mbok umbar wae akibate meteng karo dalange. Kita kok karo apa sih? Kita soben dijak dek sak grup. Oh isa lho kuwi tenan lho iso. Kita iya apik tenan. Oh apik tenan. Lah ning kudune nek abahe yang menyanyi aku nabuh lah ya melu nabuh to. Ya malah meneng ae. Ning lucu nek dalange kae nek ngundang pelawak niken bayar larang. Ndang ngundang kiai dinyang ya iki wonge. Ya dulure dhewe. Iso. Belum. Anak buya apa kowe? Berarti ternyata lagu itu kalau kita mencerna secara keseluruhan secara detail, kuwi lagu kuwi jan-jane judul iki mau ngelek tapi makna di dalamnya itu sebetulnya pitutur. Ngoten nggih Pak nggih. Termasuk lagu kalau Mbak Sindri bojomu sesuk tak silie. Sae niku nggih sae pun monggo jan silih bojo kula monggo. Iki tembange abah iki nyontoni si Nyontoh. Tak kira lek nembung. Kosek iki sing dadi pertanyaan siji iki. Apa? Iki abah iki iso nyanyi kok gekek ben-bengi ning pub karaokean iki. Ora. Ning omah buka dhewe kok. Ning Mbak Niken, hari ini aku ndelok Mas Kangko senyum dan engkau tertawa itu rasanya seneng. Nggih. Kenapa aku lahir jauh dari kelahiranmu? Aduh. Abah niki kalau dilihat ini nih umurnya berapa? Saya 43. Oh 43. Iya. 43 iki jumlahe 7, berarti kurang 7 tahun kas. Dadi ngono dadi semapun. Terus iki 7 Tapuk lambemu. 7 tahun kas ki munggah kaji kaping pindho. Alhamdulillah. Dadi mboten anu Bar munggah kaji. Munggah kaji nggih. Gampang. Nggih, pripun? Maca surat Yasin, Nggih. surat Al-Waqiah, Nggih. terakhir surat Tanah, kuwi cepet kuwi. Oh surat tanah lho sing marahi cepet iki. Iki kok hadis perkerian iki kok metu niki wae. Nggih, alhamdulillah Bah ing dalu menika ingkang wigati nilangking ing panuwun dumateng Bapak Sunarto. Anu Mas Jok Lunduk. Dalem. Ini ada dawuh. Nggih. Panjenengane Pak Narto. Pak Narto Sama Ibu kepengin Tindak pinanggih sini. secara langsung di panggung dengan Oh iya, Niken monggo Janini. Pak Narto. Biar monggo. terdokumentasi. Kali Nggih, bojone. biar tegun. Ayo supporti disuppoti yo gamelan Bali. Monggo, Ya Pak gamelan Narto. Bali. Ya, ayo kaya ngapa? Monggo Pak Narto kali bojone. Karo ibu monggo tindak mriki. Pak Narto. Bojone Anyu, jangan pindah ke lain hati, apalagi pindah ke lain body.